pacarmu soe. Aku dipacar musuhe. Iya, mana nih? Kowe ra konco le. Tantang siji-siji. Hei, tantang kowe. Piye? Tantang kowe. Piye? Tantang kowe. Sopo sing tantang? Kowe nek nantang ndok Irama. Lah, irama nggo kata-kata. Nggo kata-kata. Minggir. Yo. Dikek contoh, Hei! Siji loro telu papat lima. Ento kowe watak satrio maju. Ngono iku. Iya, ngono iku. Iso, aku iso. Gak iso. Tak idone kudu iso. Kudu iso. Yo yo. Gak iso aku. Ora iso neguri. Iya. minggir. Mati musae. Musa bolom yo. Keplek. Sapa sing mati, Jun? Musae mati. Aku mati mbok breki matane. Kowe. Yo. Ora omong kok. Ora salah gundul ya. Salah iki. Salah rudal lho. Matane ame mateni kancane. Bocah bayi yang mangkok ngarep kok. Biasane aku mangkok tengah iki kok mangkok ngarep.
sesore dingeti sing menawi musuh tak balane. Ayo! Dawa lurae. Godhong waru bolong-bolong. Bojo ayu dicolong wong. Diapakno Yun? Sik, maksudnya piye? Apa? Godhong waru bolong-bolong. Bojo ayu dicolong wong. Terus Kuti-kuti. iki lho, udik-udik tegese apa? Ngene-ngene iki apa? Ketise. Ya. Aku yo ora ora. Iya! Woi, apa? Apa? Apa perang kok? Apa perang ya perang? Balane didono, dileno matane. Iya. Mingguri balane kabeh, seragame ra roh kowe. Aku yo ora roh. Biru kabeh. Ah, Lah kowe, Lah kowe. Yo melok campur sari yo. kowe PT ndi kowe? Aku, PT ndi? aku yo PT kene yo PT kono. Ya kok ireng? Ya yo mare ireng. Oh alah, Ndekne wasit. wasit. Iya. Wasit kono. Wasit tendang wasit. oh, Tuh, iki. Ancam rambu amal mesoto. Ancam. Aman bro. delok iya. Aman kuatam. Loh, kita selamat sore. Wah, selamat lo kakak piye. Lo wong gua anggap letak. Lu kowe tak selamat ta ben ora iya. Lah, ning aja seret ah. Wong mbok timpal aja. Lah kudune Elon-elon. Iki lho sing apik. Jajan bareng. elon-elon nek. Ngene. Ya, elon-elon iki. Piye gak apa-apa lah. Percuma reteng. Wah, aman kuatam. Jare elon-elon. Lah, Carane ora ngono. Lah carane Carane set ngono. ngono. Iya. Balane. Ayo. Hei, Tadi sak. aku buat kacang brotes. Tamani. Niku balam lo. Niku balam lo. Malah kayak weden sawah. Angel. Pusat. Iya. lah. Teh kayak mayit. Aku diarani putih-putih kayak mayit. Sopo sing ngarani? Sing ngarani kono. Ngawur. Napa? Jaket ning bumi salju, Bro. Jaket kandel. Kok Korea. Korea. Ada buntute. Iki kudunge. Kudung. Ayo. Ngose nek kudung ya ngose. Urut digawe. Aja urut digawe lho. Cocok. Kata papi ya. Korea. Korea asli. Asli lho. Model anyar. Hei. Jaket model anyar ke Korea. Jaket kandel kondang joget sik. Joget sih. Joget. Nun. Sawo. Ini lho. Ayo turu. Nek lu nek
besi 10 kilo. Ya. Kok abot temen. Lah klinting yang loro iki ra abot ta piye? Iya piye? Telu ah. Karo iki. Tiga ta ora? Ayo. Kowe sementara ning kene sik. Iya. Ada. Colok panas. Tak coplok esek, Cuk. Coplok. Tak coplok. Kene buat coplok manggok tengah. Manggo tengah. Tengah kene. Guri ngedel. Oke. Kowe kene bret. Endi? Wadah. Ya. Kandani Dol. Eh. Buat-buatan ku pira? Barak lo bombol lo mas balaku. Lho kowe di marai ya? Ya, kene sih. Apa? Iki lah aku podo. Padha apane? Iki sakmene kok. Lho. Kacake separuh. Alah kacek pentil kok iso. Eh. Penting ya separuh ya iya. Tampania mas. Hei, Tampania. Tampania. tampani. Yo ora kuat ah. Bobotan pira bobotan? 45 kilo. Aja percaya. Bodoni. Bodoni ku tidak. Sik bodoni ya. Yakin lo 45 kilo. 85 ya Pak, aku 58 lho, Bro. Lho iki esene walu lho. tak kaya ana punjule ta ora? Ana punjule terang. Ana ndul. Pira? 10. 5. Lagi 50 bodoni nek. Bodoni nek. Bodoni. Bodoni kuwi. Ya berarti punjule 20. Punjulane 20. Iya. Swidak 5 ya. Swidak 5. Bodoni nek. Bodoni nek. Iya. Wes aku bodone terus. Lintingane sitoke 15 are. Wes sampe penaten tak colok 70. Kuat ya, Dul. Kuat ta. Kowe ning tengah koyo mang posisi semula. Oke. Ayo kuat ya, Bro. Anut aku. Ayo. Dek kok ngarep. Sisi. Kuat tenan ya. Iya ya. Kuat to. Loro. Kuat tenan lho. Ya, oke. Siap ta ora? Maksudnya ngandani anak-anak kuat ora ngono lho. Kuat. Sisi. Kuat itu Ini ya, guys. Kene diawono. Diremetan di. Lho. Dasi Hey. pisan gadok apa? Hei. Balam lho. Apa? Kene susune kok empuk. Kok piye no Mang? Kok piye Yo no? tak rempone lho. Hei. Kowe ndak apane, Jul? Aku tok susune. Susu, Iya tak ngenek-ngenekno. dambu ya. Ya empuk ah. Walah aku kena pang. Kowe kena pang. Pange segitiga lho, seret ngene. Segitiga. Wah, pun ngarep dah nyuwano tak glek-glek ngene gua. Mesti pengen kengel. Mesti pengen. Masa iya? Kare. Sesuk pijet ya. Pijet apa 120 ae pijet entak le. Jaket toko Korea lho. Korea. Gugut Ana ala. mereke, ana mereke. Ana. Apa? Sakit
Brasil, audio, maca, orang
Brasil, aqui, mate, from, oracles, wonders, project. Tumbal pada aliman musing dadi ambruk langkah kalau ojo percaya kembang ojo percaya menang kunci sing mentoke kudu bereting minta nyimpenan ojo nanggung dulu bagi kona buti nyokon kuwi manung kopodo-kodo bakal mati Ayo, maju, mlayu ing palagan Becret pangerten ampun ayu atik sepet dikarepke ngono ora. Kang golek papan kang sepet kanggo buktekno kowe apa sing bakal lajur papan kene. Ora usah sumbar sing kowe mawon. Ditentokno. Sepisan meneh ijen padha ijen. Kowe apa sing bareng mati? Cukup. Yen perang mau nganggo atose balung kaclet-klet ora ana karambungane. Sing kok karepno? Adu kawijayan. Ayo kowe. Iki lho. Salah. Wow. Wow.
Jember. Ombe. Kini aku mau kue. Sekarang. Paham celuk, paham. Sapa? Paham celuk. Tak punya omah. Tak. Tak eleke. Ora lali mbok elingno. Sapa? Ora lali. Rombang samu bento aku. Asam kowe wong ora wedi no. Wani. Wani ya? Tapi aja koyokan ya. Wani tenan. Wani. Lakon pedhot. Saya tak wedi apa. Aku menang yang dedeken guyu lho aku. Rasa sumbar. Piye? Rasa gilang gemuyu. Sing mbok jelek kaya apa? Yen kowe ndek kasekten, kowe ndek kadektayan. Aku malah ini si ora-ora. Eling apa? Sini omah. Apa? Iki lho. Kayak anak mati. Piye Kusumo? Cukup. Ya, dibacot iki aku perangan. Aja maju ora. Aku yo wedi ya. Kok cukup perang urung ber cukup. Kemari loro. Ojo sukati seni. Iki ketoprak lho Mas, aku ditenang. Ayo. Aku bakal membo. Iya. Tong keletong menyengkol letong. Mantra sing apik, Cuk. Kontrolnya kleru Lho piye? kami sing kalih, Cuk. Iya piye? Nganggo ajian. Kleru berarti yo. Ajian. Ajinomoto. Kita ngobrol lho, Po. Piye? Kowe iso dadi asu ora? Iso. Kleru biasa, Cok. Iso kleru. Pisoi. Oh, heh? Pisoi. Lah yo, Dadi asu, Cuk. aku Ya, dadi asu iki biasa nggo ngono. Nggo ngarep. Iya. Berarti kleru. Kleru. Tanpa balik. oh, Yo. dadi asu ya. Lah yo. Kurang moto. Aku mendo asu. Kowe tak keproen biasa ndok, Po. Piye lah? Hei, piye? Kowe dadi asu e? Yo. Contoh ya. Yo, goblok. Tak marahi ngerti? Yo. Tadi sono kok ada biasa. Kowe tak. Sorry, Mas. Kowe biang gila kok. Aku membo.
Ayo Pak, ayo Pak. Iya. Iyo. Halo, halo, halo. Halo. Iyo. Iyo. Ayo. Ono apa? Penak opo sing penak ndi? Penak iki lho, joget penak ngene iki. Ada penak di. Di penak di. Ya penak di. Yo penak lah. Hop. Sati top. Ada. Iya. Kowe makjane apa nanti di? Hah? Lho, goblok tak keplak diasem piye? Aja. Rene tak keplak diasem. Aja. Rene. Ma. Goblok kuwi. Aku takok. Tuabone penak iki jenenge wong apa ning ndi kok? Lho, tak keplak neh. Goblok. Aja. Aku kepenak iki ana juntrute di. Ning ndi ape? Ape ning gulingan. Ning gulingan. Iya. Gulingane desa ndi to, Kak? Itu sak gulingan goblok. Gulingan. Oh, gulingan. Aku kok lagi ero. Perdana ning kene ya. Betul. Oh, layak. Ning kene ning gulingan iki kowe nonton apa? Lah dalah ana ketoprak. Hah? Ketoprak. Ana ketoprak. Iya. Sing dipangan iku. Matane. Ketoprak iku lho. Hah? Ketoprak. Oh, ketoprak. Kesenian. Iya. Ketoprak ngendi to, Kang iki, Kang? Ketoprak elek trimo. Saka ndi? Saka tempuran. Sing jenenge ketoprak apa, Kang? Gilar Tribudaya. Iya biasa. Wetakam gene wetakam mbok unjuk-unjuk wetakam gene. Aku bermangan kewareken, Kang. Asal kena asma. Oh, ciangrek kowe. Di. Aku tak takok, Kang. Takok terus. Carane nanggap iku piye, Kang? Lho, jaman wis modern takok nanggap kok piye. Ning YouTube wis ana nomere bose. YouTube apa jenenge? YouTube Bagong Channel karo MB Pro Media Tama monggo. Aku tak takok pisan, Kang. Halah, Ledeke jere gok ayu dae iki sing jenenge sapa? sik aja takok ledek. Sepo aduhe. Iku aduh. Kira sapa? Aku takok. Kira jenenge to ora? Aku jane roh dhisik ku pacarku, Kang. Sing bapakne gedhi. Heeh. Simok. Iya. Sapa? Cahaya. Aduh ya Kang. Aduh. Cahaya iku Iya. pacarem. Asik. Aduh Kakak, aku begini kok ngene iki piye Kakak? Wis rasa dadak kesuwen. Apa nanti? Kowe karo aku ngramekno Gilar Tribudaya. Oke, ayo kamu dah. Ayo.
Iya. Mas. Dah. Aku gumene, Mas. Ah, ceklen biasa. Mas. Aku gumene, Mas. Mas. Alah, Aja ngono, Mas. rene tengah. Kowe rene ta ora? Blek coblek. Rene. Jangan enggak apane, Mas. Mas. Aku manut kolae, Mas. Pun. Manut kolae, Mas. Manual mau mati. Aja jujur to sia. Ora iso. Iso. Cilik, Mas. Lah, koncona, Mas. Mas. Salam rene. Tapi berapa aku? Kata apa-apa no. Aku wis mati. Ora iso, mati ada omong ngapi kok omong. Aman. Aman. Wes mati. Mati. Wes awak dhewe iki piye? Menang. Menang. Wis lah apa? Do pesta. Pesta. Ngombe-ngombenan. Ngombe. Ngombe, Pak, ngombe. Oke. Ngombean, ngombean. Kalau gedang itu sudah. Hei. Gedang itu. Liyane gedang lho. Hei. Bawa minuman. Di. Dah iku kan ngombe. Mas Meneng. Mas Meneng iki lho benane Mas Meneng. Kowe nyelak, kowe nyelak. Aku teh jalo ngombe. Kone Mas Menying sapa? Mas Meneng. Hei, aku jalo ngombe kok. Kentenan lho, kentenan lho. Mas, aku ya njak lho Mas. Kalau dulu saya. Goblok Mas aku ya Meneng. ketelanjang. Aku ya lho. Ora rono. Aku njok ngombe sik. Kalau ini. Mas, aku njak. Apa e? Aku. Matane iku. Celup. Celah iku. Mas Meneng. Mas Agus. Alah. Sungguh keresik sadiriku. Iki abrakan apa? Lah aku mbok ya Mas. Aduh. Ya. Wes kenae. Oh, aku tolongi ya Mas. Aku tolongi. Kowe dhewe nek njaluk tulung. Aku kenapa? Matane. Neng ngengkek matane lho.
Aku penyakitan. Penyakitan. Penyakit apa? Si lanang ta wedok? Aku wedok. Waduh. Berarti. Aku pengen dua wedok. Iya, Mas. Penyakit apa? HIV. Penyakit apa? HIV. Berarti penyakit kenek. Apa? Lah wedok. Lho, saya. Kowe kok rene kok nang njaluk piye? Jaluk didongano. Wis Asa aku njaluk duit. Aku didongano jaluk sapunano, Mas. Aku takut aku salah yo. Alah kaki, Mas, kaki. Aduh. Alah suwet. Aduh, Mas. Wah, oke. Larang kowe. Waduh. Saya sanggup mas. Kowe jare wong kene kenal Mudin kene. Mudin? Yo. Telepon tak telono Mudin ngawian yo. Ngawian. aku kowe. Ngawian kono lho, Cuk. Berarti aku salah. Salah. Mudin gulingan. Lah iya Mudin gulingan. Pokoke sing iso patekah ngono ae lho. Lho wis teko ta urung? Oh, Urung ana. Wis bocor lho tau lho. Lho wis ora ana. Mosok pelani nomor WA-ne piye? kita iya. Sik. Sabar ya, Cong. Iya, Mas. Aku wis do Mudin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah Mudin. Jamaah. Jamaah. Betul anak-anakku. Nggih, Mbah Mudin. Lele. Maju rene, Dek. Nggih. Tak rungokno kok mburi kok bengak-bengok ana apa, Le? Enten pocong, Mbah. Ana pocong. Nggih. Lah poconge ndi, Le? Nika lho. Sampeyan rasa isin-isini wong. Lah, aku ra isin. Kualik. Ya. Lah, ora rada memper. Mbah Mudin. Aku ora wedi ya. Sampeyan kok wedi. Aku jumbul. Lah jumbul. Berarti mau gak wedi. Ora wedi. Niki lho, Mbah. Enten Iki lho poconge, pocong. Mbah. Ana apa? Mbah Mudin. Ana apa? Sampean kok persis bonek. Ngopo nih? Nggih, Mbah. Trae dulure ya. Ayo, Mbak. Disampurnakno, Mbak. Disampurnakno, Mbak. Yo, ojo norene. Aduh, Mbah. Aduh, Mbah. Peplok tak balik. Apa magnet? Hei, Mbah. Pocong ki ayo disampurnakno. Ya, ya, Mbak. Wis dadaku tak gelare sik. Asik. Sadada lho. Sajadah mantap. Oh, Asik. mata Mudin. Mbah Mudin. Iki sajadah. Sajadah merek Orea. Sampai tidak makan lho, Le. Oh, iso gak? Jagung nek ora diabuk gua Orea ora lemu. Mari nek ora diabuk gua Orea yo ora lemu. Bayi. Yo mata. Asaku lemu, Mbah. Aduh, Mbah. Sarung mimer koplen, Mbah. Ini Mbak, jejer, imame ning arep. Jejer. Baris ta, Mbak? Aja rene. Aku aja dosaan. Ajare kon jejer. Imame keinggon lho, Cuk. Lah kudune piye, Mbah? Kene guriku sithik. Mbah. Ap, Kowe engko nganti tak salati lho, Mbah. Lek bonek. urung ah.
sapa? Telu takoki. Hei, aja suruh imame gene ngarep. Keinggon. Keinggon ah. Bilang dong. Biar Bilang gua dong biar gua paham. Ayo, Mbah. Ayo mulai. Nek medeni wong Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walah. Cumplenge. Semangat, Mbak. Aja banter-banter. Tenanan, Mbah, gendang gagel. Iya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Boten bento. Iku takbiran, Mbah. Kocok. Iki mah goblok. Iki mah takbiran. Takbiran, Cuk. Aku yang salah ya. Iya, Mbah Moden. Saiki ngene ae. Piye, Mbah? Ora usah disolati diwacakno kalimah thayyibah. Piye carane kene ra? Iki apa, Mbah? Iki jenenge tasbih. Lah nek iso tasbih. Mentol-mentol 100 kabeh. Mentol-mentol 100 kabeh ngono kae. Cuk. Ayo, Arek kowe hop hop hop. Aja dongani. Eh? Aku pengen joget goyang semut. Apa joget goyang semut? Mbah. Sing tak dundung iki lho Mbah sing viral. Apa tak dundung. Iya, goyang semut iki lho Mbah. Sing piye bokonge sing piye bokonge? Sing tak dundung iki lho Mas. Tangane piye? Piye? Sing tangane elop-elop lho. Seketung lho. Alah, sing jeneng bokonge ngene iku. Ha, Mas, sing puinu. Ayo Mas Min. Ceketing. Anut kae lho, Cong. Iso ta ora, Mas? Tak keting. Iso ta ora? Urung cok. Iya, iki lagi. This is Miko Putra featuring Uri Official Jackson. Ladies and gentlemen, please welcome. This is Miko Putra perform. Wah, tak keting tenan Mas, masang buat tinggal. Aku iki piye iki? Mas. Aku dulu Mas. Aduh. Yuk. Biak.
Siok!